Selamat pagi, walah kecik wisuk pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi pemirsa. Bu Care? Nggih. Oh, Bu Care. Pesenan, Pak. Wong ngejak tapi ki ditinggal bae ngono ki ndang terus piye lah pemirsa. Belum wayu biantar kalau kan setengah nang kono ngebut. Ngajak Intan iku wis pokoke wis jenengan ki mlaku ngono wis ditinggal aduh. Saya aja bunga kok ndang mak malam ndang anu. Nang teng Tegal. Kok ndang mak malam jek ning Tegal. Metu mburi dak, Tan. Walah ki lambuke Mak Sumaroh. Lambuke Mak Sumaroh. Kembang sepatu apike. Lo ada. Jahit klambine bayi. Mama lagi ngapain itu? Lagi masak. Baju baru ya, Mbak? Iya. Iya. Iki nang omahe mak malam iki wis digoreng apa ote-ote. Tak kok kene, Mak. Tego Bapak. Tego Diko, Oh. Mas ya. lewat di online iso, Mak. Alah, pengen titik mamakmu. Ya pengen bumi iki mang, Nggih, nggih. Sri Rutani. Kondang, Bu. Wong ki mang, Bu Ibu, ayo Bu nang mak malam ya aku yo. Gawekno wedang dekne to, Mak. Tak gekno wedang dekne. Niki teng online, Bu. Iya, kono. Bikin dik nang iki. Oh, sing ndek winginane. Online. Online lagi teko, rupane biru dong. Apa Mbak? Yo ngene nduk tapi klengsreh nduk. Intan pengen. Nek pengen kok tekok linke karo Mbak Dewi, karo Bunda Dewi ben sok kembaran. Dalem. Murah. 100 piro murah kok. Ora larang iki. Tapi kaine nganu Mbah Yin apa kain Tapi juga bodoh saya. yo iso lah ora mlayu kok Bodone sok ben. Bodone iki jek suwe tan. besar ya, Tan. Gue bodo besar. Nek gak tekan sama ya. Bodo besar rak bar no kaya mak bar haji ngono kae ya bar haji. Pas musim haji ngono kae to lali aku sampai bar haji. Pas musim haji ngoten nika to Mbah Yi terus enek kurban ngono nika. Nggih. Sampai mretoli. Wah, apik ya Bu jenengan kok. Apike Jas, wong dia ya, Mak ya. Kene lho tan duduke kono lho, duduk kono lho. Ya kok. Ora aja sampai anu. Tapi ora. Iya, klambiku yo klengsreh. Nek ki dekan. Aku mau nek tekan Mak njerimpung iki. Wong-wong klambine dok kan srek-srek. Sing Ibu, sing iso golek nggih, sing iso golekno ngene iki mari ki Repa, Ibu. Iki dewi-dewi iki siki. Iki golek dewi-dewi. Tukang golek-golekno link apik-apik. Oh iya ya kedawan kowe. Wong ora wong Saya alon-alon, Intan langsung pengen iku. Dek niki ape sarapan sik, Mak. Ndok ceplok sambel bawang, ngono, Mak. Iya, Tan. Sambel terong wis lali dekne semua. berarti lu kan liwat teko mampir kanggo gresek. Sesuk ayo kanggo. Iya, ya apik, ya apik. Sesuk. Oh, tadi ini PBRI halal bihalal. Halal bihalal. Jan penganggo ndi? Kuwi lho kursi. Sing biru. Iki kok sesuk lah apa-apa mak kuwi lah ono. Ajeng tinggi halal bihalal PBRI. Kok kan sesuk kan ada. Ayo Intan, Intan nggak boleh lihat ke atas ini. Setengah rolas jumlahe kan wong tuwek-tuwek iki mau mak dejaan sami kan mundur. Jaluk mundur nek tanggal 11 ki dino. Ya Allah. Tak semakai jak aku bar sarapan mek tenan kok. Iya, Pak. Duduk, Intan duduk. Intan duduk. Sampun ki, Mak. Duduk ngisor, duduk ngisor. Nah, gak apa-apa. Kalau gini rawasan mak, Logine, Mak, buah nagane. aku sak segar mbek Repa. Aku ki si Mak, aku ki si cinta. Kan sak bunder ya, tak bagi
Aku sing separuh sing seprapat mak jah karo kuwi. Iya, Mak. Entuk oleh-oleh ke Banyuwangi anu apa buah naga. Iya. Spiro lah. Mandumi ya, Mak ya. Wes ndane aku diingi wis. Oh. Walah panen tenan diingi kok mak malam ning kono. Bisane Mak. Waduh, apa pinggir dalan apa leren apa, Mak? Iya, Pak. Anu ambek nyebrange yo rada enek kok sak jam luwih. Mesti Pak Bisku kan kok seberangan kapal ngono kuwi. Ngono parake. Banyuwangi. Mak jenenge desane napa ya, Mak? Enten sing tekok pemirsa. Jenenge Tegal Dlimo. Tegal Dlimo. Tegal Dlimo, Bu. Pokoke dieling-eling Tegal karo Dlimo. Nek kok kene kae lho, Pak. Sepure medun ning Rogo Jambi, stasiun Rogo Jambi. Stasiun Rogo Jambi. Masih boleh balik. Tegal Dlimo. Coba balik ya, Mak ya. Intan, Mak. Ayo Bu ndang nggih konten golek samu ayo ning Bali mbek Mak men ngono. Aduh. Ora ketemu. Sik totan sabar. Pokoke wongan iki. Ning Randu. Ning Randu karo Mak Damis niku lho, Bu. Omah pinggiran kan saya jadi buat paling ada CCTV ini mak iki ngene karo. Motor kan api-api dikene jogo kabeh iki ya. Panganan yo jogo ning isor leser betul ben tahu ngono. Aku emang minggon Teng Randu, Mak, teng Randu. telepon. Yes, melaku pagi karo bayi. Sarapan dulu. Sarapan dulu kan masak. Oke lah. Nek karo aku ayo tak kancani jenengan lho, mlaku bebarengan. Ya wong ayu. Anu apa? Halo, sayang. Klambi. Ini klambi ya kayak Sela cantik. Langsung kok duwike misan. Kosekan kok gampang. Oh iya, totalan ya mbek godhong pisan ya ya. Majah, guys. Ya. Oh, kedan ya kalau mlaku Ibu. Lah, ngoten Bu mbek mlaku Bu, dadi jan ambek lho. Oh, Tan. Boten teng mriki. Ndang juga anune konggone Mbak Asih roti bakar sing mbok inginkan juga gorene. Oh, mau sego sik berarti. Sego sik terus rangkik repiu kuwi. Enggak lemas iki. Perutku gak lemas. Iya wis. Saurunge maem kan ngeler segone cek panas. Seumpama Ibu minta tolong syutingno, Ibu tak njabuti suket gelem apa ora? Ibu njaluk tolong ya. Dek ini iki pemirsa. Gawe konten mau siji, apa gawe konten sing kedua iki muni ngene. Wes Bu, aku wis mbliyur. Aku mbok syuting wis rondo emoh. Dadi jenengan nek ape syuting dhewe. Lah aku nek ape syuting dermimil dhewe ya yo piye lah pemirsa. Ya wis tan gawe siji ae anggitku ki bengi-bengi ki wis tak siapno kacang asin. Ayo tan gawe goreng kacang asin karo kita itu ngobrol-ngobrol. Lah sing dijak ki ora gelem pemirsa. Moh Bu, moh aku wis bar nyeblak ditukokno seblak Mbak Indah aku wis apa jenenge wis wareg aku ape tengok-tengok nek penggek konten dhewe ya wis aku terus dadi ora sida nggih konten pemirsa. Kayak ngeler sego. Alhamdulillah sarapan nggih pemirsa. Aku tak jejerin tene ya. Kan dari kemarin niku kan Intan pengen apa jenenge roti bakar. Lah ndek bengi setengah 09.00 kuwi Mbak Asih adike Mbak Lina kuwi wis ngeteri beli 2 pemirsa. Tak ambilke ya. Iku ae. Oke, mesti tak review tok, mbok maamku ora apa-apa, kok sampai konten selanjutnya. Ini Ibu ya. Iya, sik. Yes. Kira-kira ketok ora ya ra iku ya. Kok ya ketok pemirsa ya.
Amit-amit yang sewu. Wes dang baca doa aja lali. Lah, Bismillahirrahmanirrahim. Bagus. Allahu Akbar. Ila nafi marab. Satana wa inna dasani. Amin. Pelan-pelan, ora usah buru-buru ya. Karena kan pesennya wis suwi. Intan pengen hadiah apa nek puasa full. Lah Intan mau bolong siji pas terakhir kae to. Ini dikirimi 3. Sakmen iki 10.000 nggih pemirsa. Anak Mbak coklat ya? Asih, adike Mbak Lina, Anak- punya Anak coklat ya? nanti dibuka. Intan nang fokus maem. Iki apa? Nanti dibuka pelan-pelan. Wes nang maem. Fokus maem. Nang maem. Tumbas 2 tapi dibonusi 1 pemirsa ya. Nah, ada yang stroberi. Ini. Ya sih, sabar. Wes muga-muga tambah laris, lancar usahane. Coklat. Pandan, terus Coklat. enek mesisi coklat. Nah, Terus nah, nah. iki yang pedes. Tuh, pedes ada sausnya. Aku doyan. Iya. Wes dan wes muga-muga usahane Mbak Asih, adik Mbak Lina nggih lancar. Terima kasih. Tumbas 2 tak bonusi 1, Bu. Terima kasih. Ngono ya. Intan kok pengen coba sing dhisik. Yang coklat dulu. Oh, coklat iki. Iku tanggung kawan, aku cek warung. Kok kan nenek makja, kok usah dimakan bersama-sama, ya? Ya, Dek. Nunggu sarapan pemirsa. Pelan-pelan. Pedesan? Padahal lombok enom lho, gak pedes sih. Pelan-pelan. Kenapa Intan? Kira-kira gatel? Apa pilek mungkin? Aku punya berapa ini? Ini tinggal 2. Nggak Ini punya. yang 1. Wes karek 1 tok. Sok beli lagi nggih. Bismillah. Engko mbak review nanti siang. Es bar mak nasi. Ibu tak mencoba 1 ya. Sik maaf. Tak kira jengklong. Oh, iki mencoba sing iki pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Tutup. Enak banget ya.
kotak 10.000. Majah bayi, nek popong, nek bunda, nek sawang, kabeh dicicipi. Soalnya kan Intan tadi malam tumbas 2 untuk bonusan. Alhamdulillah. Mengko Intan tak kandani ya. Ndang gek diucap-ucap disuikat yang bersih lagi diisi. Ya. Kok diseni neh ya? Iya cara diucap-ucap dhisik bersih. Diucap-ucap disikat. Sih. Delok ibu dulang ketok kepedesen delok ngono. Tambah iki lho. Ibu tak nyokot sose. Nah, ibu dulang. Ibu dulang ya. Apik carane mbok cokot untung, mbok lepeh, mbok wehno ibu mak mintan dulu. Ibu gak usah ngono, gak usah mbok cokotno, mbok lepeh terus mbok dulangno gak usah, itu mak mintan dulu. Lah ibu ngono. Kayak anak manuk pemirsa aku, carane diloloh, dicoklekno lewat gigi, terus didulangno bismillahirrahmanirrahim. Wes, aku ki. Wes, Enak Nakal. Nakal mak. aku enak kok ae. Sesek. Bempun pemirsa. Iki buah tak pateni dulu nggih. Cus. Enak sambel ya. Wes dang. Iki reka. Ngene ya, njungok kene ya. Reka ulang pemirsa, iki ceritane kan ada bucare. Heeh. Lagi ngirim wong tandur karo Intan disoting. Terus iso ngedit ya pemirsa. Jane iki mah wis entuk 2 menit. Yo cerita ngobrol-ngobrol. Ya wis tan hapus ae ngono. Nek bucare lewat tok pas ngirim tandur gak pakai silbab mbok syuting aku ngono. Menghormati bucare. Bucare. Terus gimana gawe lagi pemirsa. Iku jenenge arit. Iki tak critani tan iya. Apa jenenge ora mungkin nek iki jenenge telo goreng. Apa ya? Ya malu lah ya. Cara mono Pak O rumahnya selalu bersih. Intan ngono iki lho. Kok anak bucare lewat pateni neh. Pateni neh. Anak pateni. Bu. Lah bucare lewat pateni dulu. Pateni dulu. Soalnya gak nggo kudung. Nanti nek lewat lagi pateni lagi. Soalnya aku ora iso ngedit. Kok repa Repa jek sibuk itu. Sandr repa. Anting-antingku iki betat ora ya, Bu? Lara Ibu. Enggak. Mang aku aduh sih malah pembetat Ibu. Ora. Kenceng kok iki. Lha yo. Wis ping pira nduk apa-apa hilang gratis. Wis muga-muga awet. Amin. Iku suket guys apa dijabut. Wis gantian Intan ini, cocok ngene. Aja mbok pateni sik. Guys, Ibu tak syuting guys. Wis aja mbok pateni sik. Intan saiki. Ya ndang Intan. Wis gak apa-apa untuk 1 menit. Nah, nyocoki. Terus ngono lho.
Ya, wes aja jupuki. Ketoke nek wong ewoh tan. Ning dua-dua. Iya. Ketoke lho. Ketoke lho, Dok. Sing kene wis resik ora, Bu? Resik lah. Awas sikilem. Ya terus diharaki ngono lho, Dok. Wara ngono. Nah, gak popong kok ijik tangane. Nah, demikian nggih pemirsa konten pagi ini nggih Dongo Dinongo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi kesembuhan, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salehah nggih pemirsa. Wes iki, Bu. Saya Dok, diharaki ngene lho, Dok. Diharak-harak ngene lho. Iki kan belum ya, Dok. Harak. Diharak-harak. Iya. Oh. Carane harak iki jenenge apa pemirsa aku? Ngene lho, diharak ngene. Tuh. Ya kudu ngene lho wong lingkungan PAO bersih, mosok intan ora. Mas yo kita hidup berdua. Ini kan ya kudu melok bersih-bersih ngono lho. Iya apa ora? Oke. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum. Lho ris apa? Iku nek aja ris gak usah mbok cucuki. Ya ampun pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Ya Allah kaget aku. Maaf dong. Kaget. Maaf. Intan kondi mak grada. Mau buat sampai tante kaget mas aku sopo. Ya Allah, Ibu minta maaf. Ya maaf no ya. Apa yang mbak iki? Ya maaf no sih oh Ibu. Oh, saya mbok kagetin aku. Aku ora sengaja. Ya. Aku maaf. berdua sampai bawa kaget mas aku sopo. Iya Ibu minta maaf.